Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salidri. Bumi langit gonjang-ganjing. Para bekang kang pratala. Lindu ping pitu sahari. Angap kang jalan idi. Pati hambantusi. Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barangane. Akbar, Pak. Ngaku. Dur. Kuku sing tupa kumelun kening gentiasa ngabeki awengku sagung jajahan kawengku sagung jajahan nanging sanget hangiki pisang resikane Putra sang resikane Putra kang hanjok saking wiyati Weladalah. Sak rawuh paduka wonten pertapan Kisik Narmada kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Iya Mintuna. Mintuna lan Urang Ayu wis tak tampa gawe bombonging rasa. Nggih. Punika pukulun Bathara Narada, pukulun Bathara Kaneka Putra. Ya, Urang Ayu lan Mintuna pancen bener. Aku Kang Prapta ana ing pertapan kita kang manjing ana ing sajroning Kali Jamuna. Ya kuwi papane ana ing pertapan Kisik Narmada. Inggih. Kejawi saking menika adamel gagap gugup kang sarta garagapan raosing manah kawula. Dene pukulun Bathara Narada Kesdurawa wonten ing ngene Mintuna ngene. Ing ripalungguhan iki Kayangan Suralaya Ketaman Gara-gara Kagiri-giri. Kayangan Suralaya Ketaman Gara-gara Kagiri-giri. Kabeh mau saka pangamu ing titah Pujangkara kang nedya kepengin anjatukrama marang Batari Kamarate. Lah titah kuwi mau mijil saka negara Giri kadasar ajejuluk Prabu Minaludra. Malah samengko Prabu Minaludra wis tata-tata mapan ana ing repat kepanasan Kayangan Suralaya. Kalamunta dewa ora enggal maringake Batari Kamarate, Kayangan bakal didadekake segara geni. Mekaten Bu kula. Iya.
Lah sakwise mangkono Mintuna. Bingung bilunglungan penggalihe Hyang Pramesti guru nganti nindakake ayoga brata minta pituduh mring ngarsaning Hyang Mahanasa. Katrima pamintaning Sang Bathara Guru. Satemah Bathara Guru nampa gaiping pangeran Esuka Surya. Ora ana jalma kang bisa nandingi kridane Prabu Minaludra kejaba jabang bayi ingkang mapan ana ing kandhutane Si Urangayu. Ya mung anake Si Urangayu ki mengko ingkang calone bisa hambing kaskarya. Hamrunah satrumurka kang den sarirani dening Prabu Minaludra. Lata. Oh. Menapa mboten nglentu Bu Kulun? Menapa mboten nglentu? Kleru piye Mintuna? Jejabang bayi menika maksih umur Sapta Candra tegesipun 7 wulan. 7 wulan kemawon taksih wonten sajroning kandhutan. Lah kok ken ngadepi ratu saking negari Giri. Kadasar ingkang jejulukipun Prabu Minaludra kala wau. Dewa mawon boten kuwagang ngadepi napa melih jabang ingkang tasih sajroning kandhutan. Mintuna, dewa kuwi nek mbedhek ora nate mbreset. Apa maneh iki mujudake gaib ping Gusti. Wangsit saka Gusti kang akarya jagat. Lah lajeng srananipun kados pundi disengka laire jabang bayi. Aku wis ngerti kalamun jeneng sira Mintuna kuwi pandhita kang kesthik paningale lante panggraitane. Ora usah dadak tak kandhani, ora usah dadak tak warai. Tak kira jeneng kita Mintuna wis dungkap wis ngerti apa sing tak karepake. Supayane ngupakara. Kepiye carane, kepiye reka dayane supaya jabang bayi enggal bisa lair, enggal bisa nyawang padanging jagat raya. An samara pamoring suksma sinuksmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalebu pambukaning warana Kelek prakinjong Pak Pumpu polong ngali codhengetan iline Pranyata pandhita ingkang Cina keting dewa winang wong ing Bathara. Ketite ora ana sakedheping netra putumu wis sembada lair. Nggih. Sampun kula sengka, sampun kula sulap satemah. Putu kula saged nyawang padanging jagat raya. Lah banjur mboke si Urangayu tasih semaput. Oh ya.
Iki lajeng kersanipun jabang bayi putu kula anake si Urang Ayu kados pundi? Gawanen putumu. Tangkingen putumu. Bareng sak lakuku ngadhep marang ngarsaning Hyang Pramesti Guru. Bareng sintrang samirana muga-muga putumu bisa dadi sarana pepadhang tumrap pepeteng kang hangalimputi kayangan Jonggring Sailaka. Mintuna. Semangga kula dherekaken kulon bareng sak lakuku ya mintuna kula mangestaken. Dewa Sukata marang soreng prang ngudani aroma harum ngendaning awiyat Narada ngepalani Hong ilahing sekaring bawana langgeng Resi Mintuna kula wonten dawuh pukulun manik maya. Ulun mangaturake panuwun dene sira wis nglilakake putumu. Ya kuwi atemajane si Urang Ayu minangka dadi sarana jagone para dewa. Nanging nyuwun sewu, radi awel raos sing manah kula. Sebabe apa Mintuna? Lare menika taksih wujud jejabang ingkang abang kinten-kinten menapa nggih kuwawi anrajang jumangkah maju magut wonten aprang. Aja wasu melang rasamu Begawan Mintuna. Kakang Narada kados pundi Adi Guru? Lare menika kula aturi ambopong kalebetaken wonten ing kahyangan tumuli jengandika siram mawi banyu gege. Banyu gege nuwun inggih lakar kados mekaten. Ing pamrih anak Urang Ayu putu Mintuna disiram banyu gege supaya enggal age-age gedhe. Mintuna kula wonten dawuh pukulun Bathara Narada. Mara coba putumu pasrahna luwih aku dhisik. Ndak dusi banyu geging pamrih bisa age enggal gedhe sumangga kula barengaken sang Kanika Putra.
Sigra den bopong kalian Risang Narada ya sang Kaneka putra. Atmajane Dewi Urangayu ingkang taksih wujud jejabang giya kasiram dening banyu gege dening Risang Narada. Kocap datan sawetawis dangu jejabang wus ndungkap remaja dadi satriya gagah prakoso ingkang sentosa dada bebaune. Ya putuku. Weh, gagah tenan kowe le. Katon gagah sumunar mawa cahya. Mengko dhisik. Adi Guru, kados pundi Kakang Narada? Lah kok lare menika malah malang kadak malang kerik? Kados boten dunung kalian Tata Krama, kados boten dunung kalian Subasita. Boten dados menapa, Kakang? Sajak sampun kinudrating jagat pinurba ing dewa pinesti ing widi. Kalamunta lare menika mboten saged basa. Makaten nuwun inggih. Mboten saged nyembah. Awit ana Pak Tilas kalian ingkang ramanipun nuwun inggih pun Bratasena pramila. Senadyan lare menika malang kadak nanging batinipun mboten wonten niat badhe ninggal ing reh tata krami. Weh, lah dalah syukur. Syukur sekeni jumurung Adi Guru. Iki sapa iki? Anek wong tek keleke papat. Aduh. Dewa kok iso putuku po calon dadi gentho iki. Ulun wewisik Bathara Guru. Wah, kostume serba abang kaya sing gerong. Kowe aku Bathara Guru ya Sang Manikmaya. Panguwasa tunggal mapan ana ing kayangan Suralaya kene. Ulun pancen dikudratake duwe asta cacah papat. Oh, lah malak cah iki. Kancane nggur diwe loro malah papat. Pancen kudrate mangkono. Oh ya. Ngger. Piye Bathara Guru piye? Jeneng kita durung duwe tetenger. Mula wiwit dina iki jeneng kita bakal sun paringi tambahan pusaka nama. Aku arep mbok jenengi sapa Bukulun? Jagat nyekseni umat ngakoni anak Urangayu bakal tak paringi tetenger Bambang Antasena. Antasena. Antasena inggih Kakang Narada. Asma kinarya japa, nama adalah doa. Mananipun Antasena menika amengkuwerdi kaprajuritanipun tanpa winates. Makaten nuwun inggih langkara kasinggihan. Weh, ya jagat ya dewa ya Bathara. Putuku tenan. Bambang raos sing manah ing ngatasé ora ketunggon karo bapakne malah gagah gedhe dhuwur dok-deng samaladeng. Iki banjur aku ndok kon ngopo Pukulun Bathara Guru. Ngger Antasena kepiye? Kayangan dina sak mengko kena pangamuking Prabu Minaludra.
ngguri saka negara Giri Kadasar. Lamun kita Antasena bisa anyernakake tetep kita dadi kekasih ing para Jawata. Ning endi? Ning endi papan dununge Prabu Minalodra Pukulun? Mapane ora ana liya ya mapan ana ing Repat Kepanasan. Repat Kepanasan Kahyangan Suralaya. Nganggo jiwa ingkang sinatriya. Nganggo jiwa ingkang sinatriya enggal papakna satruning para dewa Prabu Minalodra. Aku njaluk pamit Pukulun, Pukulun Manikmaya lebda ing karya sing dadi laku kita Antasena. Nantan putumu. Rumah Wahyut Sang Yasendra Oh, Ojleng-mojleng iblis laknat padha jek-jekan. Wut latialah. Ana pawongan mapak aku. Sapa kekasihmu ditepungke wae Bambang Antasena aranku balik kuwi. Ratu saka negara Giri Kadasar. Prabu Minalodra jejulukku. Ing atase dewa wae padha miris maras taker marus
nyawang kadigdayaning Prabu Minaludra. Lah kok dadi kowe wani ndadaki mring panjenengan ingsun. Aja kulak pawarta adol pangrungu. Bambang Antasena merepeki dedapuranmu iki jinejer dadi jagone para dewa. Jagone dewa pancen bener waladala. Ajak wis kendhit oyot mimang kadang dewa. Ora susah kaken gunem kang tanpa guna. Mara coba maju. Mara coba maju lamun pengin nyoba kelawan kasektening jagoning para dewa. Bambang Antasena remet dadi pangamun-amun kowe. En piting
Den piting Risang Bambang Antasena kalian Risang Prabu Aminolodra wauta kocap eling-eling Bambang Antasena atmajane Dewi Urangayu anggadhuh kasekten ingkang mapan ana ing sungut ya jumangkah angedalaken kekiyatan ingkang pungkasan Dian Bambang Antasena den sungut Risang Prabu Minalodra dadi lan patine ayo upawe ayo lagi wah on ora ana sagebyaring caleret ora ana sagebyaring kilat Antasena wis bisa mungkasi karya mrawasa Ratu Iwak kang aran Minalodra pangestune Simbah Guru sing tak jaluk wis mati wis bangka Kraman Kayangan Mintuna ya wonten dawuh Pukulun Manikmaya nggonmu wis nglilakake putumu minangka dadi jagoning para dewa satemah kahyangan Suralaya katon padhang tetrawangan mula wiwit dina iki Begawan Mintuna katarima urip kita minangka dadi jangkeping para dewa nganggo wewisik Sang Hyang Pukulun Bathara Baruna ngratoni sagunging para mina mapan ana ing sajroning samudra Mintuna Eda matur nuwun Pukulun Sorman Taring Dina ganti Candra Candra ganti Warsa Raden Antasena nalika samono wis ndungkap dewasa manjing jagating asmara Raden Antasena
Rene, Mbok. Ya, Mak. Alhamdulillah wa syukurillah. Wala hamla wala quwata illa billah amma ba'du. Nduk anakku sing ayu dhewe Limbuk. Ana dawuhmu apa yang nimbali karo anakmu aku? Leren sawetara kanggo unjal ambekan ya, Nok? Iya, Wiwit sore kenceng. Jer nyatane ya awake dhewe ngestu padha dawuh pangandikane Sohibul Hajat. Requese lakon Banjaran Antasena. Iya, Ya sak bisa-bisa sak gaduking manah sakadaring lampah ya, Nok. Iya ngestokke dawuh. Sing baku perkara lakon mengko ditutuke sak rampunge limbukan nanging awake dhewe atur ora ketang sepatah dua patah kata. Apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan ana ing kene? Ngono ya, Mak. Iya. Ora lali ingkang angka sepisan awake dhewe aku Kang Sarto anakku Limbuk. Ngucapake rasa puja lan puji syukur kang jero. Konjok marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widimasa. Nggih. Sing wis malembarake keberkahan Kang Sarto kenikmatan becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga bengi iki aku karo kowe bisa manunggal Kang Sarto tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono ya, Mak. Iya. Lah banjur piye? Bengi iki adicarane apa dalam rangkaian acara apa, Mak? Ki ngene, Nok. Iki lain daripada yang lain. Ngono. Lain daripada yang lain. Becik pentase, becik kanca-kanca dan lain sebagainya. Tak titeni kekno. Mbok titeni piye? Tak titeni wit biyen. Kanca-kanca nek sambatan manah apik. Iya. Lah ya. Iya. Acarane apa? Acarane tasakuran pernikahan. Weh ngono. Sing dimantenke tidak lain dan tidak bukan. Pepundhenku ingkang winengku kinurmatan yang terhormat yang termulia Kang Mas Rizal Ferdiansyah. Wah iya.
Iya. Pokoke kanca-kanca bengi iki kudu nyunggi-nyunggi Rizal sak dhuwur-dhuwure wis. Lah iya, wis entuk jodone, wis ketemu jodone. Iya. Dilarang turu dhisik pokoke. Ya. Iya. Karo sapa anune jodone? Jodone ya kuwi adikku wadon Mbak Citra Wahyu Agustina. Citra Wahyu Agustina. Mas Rizal kuwi putrane Bapak Jono Kang Sarta Ibu Damyatun sing asli saka kene. Ngono. Dusun Kedung Bulu. Desa Ngadibaya Kecamatan Rejoso Kadipaten Nganjuk. Ya. Jodone piye? Jodone ya kuwi Mbak Citra, putri saka Bapak Suwarno almarhum Kang Sarta, Ibu Anjaryati. Ngono. Mijil saka Wilangan. Wilangan. Jernyatane Astabrata nek ning Wilangan wis kaya latar. Mula Mas Rizal ya jodone ning kono. Iya. Apa meneh kuwi isih adik kelase nek ora salah krungu mamaku. Ngono. Mbak Citra kuwi isih adik kelase jaman SMA mbiyen. Iya. Alhamdulillah akad nikah ya wis di apa kuwi laksanakake. Ya kuwi wis kagelar wingi. Ngono. Tanggal 29 Maret 2026 esuk ana ing kediaman mempelai wanita. Ngono. Iya. Banjur bengi iki pahargyan kari ngrupian kari nyeneng-nyenengke no. Ngono. Nyeneng-nyenengke keluarga besare Mas Rizal Kang Sarta Mbak Citra Kang Sarta nyenengke para warga masyarakat Kukuban Kedung Bulu Ngadibaya kene. Iya, ngaturke panuwun. Ya iki awake dhewe disambati dijaluki tulung cancut tumandang no. Ngono. Yen ora ngene awake dhewe ya ora roh omahe Mas Rizal sing ndi. Iya. Omahe Mas Ipan ning ndi. Iya. Ya Ngadibaya. Ngadibaya akeh no. Mbak Auliawi ya Ngadibaya, Mas Ipan Ngadibaya. Iya. Sok Barijal genti Ipan sok. Iya. Iya. Wis ngaturke panuwun aku sing terima kasih. Iya. Rizal wis jan Rizal bengi iki beda dari yang lain pokoke. Iya. Beda karo bengi-bengi liyane no. Iya. Aku lungguh ning pondokan mau Rizal wis nemoni aku wis ngekeki rokok Danhil rong cepet ya wis jan kaya penanggap tenan. Iya. Lah ya yo ngene iki asodaqatu daful balak sedekah ngedone balak jal. Oh iya. Iya, matur nuwun. Heeh. Lah banjur sejatine ceritane piye larah-larahe piye. Mas Rizal kuwi diberitahukan kepada para penonton uga sing memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media, Mas Rizal kuwi anggota baku Sanggar Astabrata, anggota baku, pendemung baku no. Oh iya. Ora enek Mas Rizal kuwi kaya sayur tanpa garam. Mula bengi iki dhek dimuliakan jadi manten, mula iki ya garapane ora oke-oke garapan lawas. Wow. Mergo sing mumpuni dan menguasai kuwi ya mantene no. Oh iya. Luar biasa. Dadi anggota tetap penabuh baku nyekel demung. Iya, penabuh inti, Sejatine iki sekawit ki jane Mas Rizal ora ana apa kuwi rencana gelar wayang. Ngono, ora ana. Rencana awal iki jane nggur campur sarian. Ngono, Dadi senembusi dhewe, pengkibot ditembusi. Dan liya-liyane musik-musik ditembusi, sing balung, penyaron dan lain sebagainya kuwi ditembusi. Akhire sumebar kabare. Pemusik diomongi, pembalung, saron, tukang dembung diomongi.
Lah terus kanca-kanca duweni inisiatif kok ora wayangan pisan. Wo ngono. Ya nek nyalang pemusik, penyaron dan lain sebagainya, nek dina kuwi tanggal kuwi akbar ora mlaku. Ya, nek mlaku, ayo malah ora apik. Dadi akhirnya diboyong sak wayang sak gamelane sak sound sisteme kabeh rene no. Wo ngono. Iya ya mak ya ngono. Dadi inisiative kanca-kanca, kesadarane kanca-kanca. Oh iya, ya ngestokake dawuh. Akhire Mas Rizal sekeluarga kuwi memberanikan diri. Iya. Sak keluarga ya kuwi sak pepundenku Bapak Jono Kang Sarto Ibu Damyatun rawuh ana ing gubukku kono Mas Trip. Akhire rembug dadi awake dhewe sowan bengi iki. Iya, alhamdulillah. Iki hikmahe akeh dulur iki yo ngene iki no. Oh iya, akeh dulur, akeh rejeki, akeh dulur, akeh rejeki. Mergo rejeki iki ora mung diukur nganggo dhuwit ya ora no. Ora, kanca akeh kuwi ya rejeki, diparingi kesehatan kuwi ya rejeki, atine iso ayem tentrem kuwi ya rejeki, akeh kenalane, akeh dulure, akeh kancane, terus bengi iki kanca-kanca kompak mrene kabeh kuwi ya rejeki tumrape Mas Rizal sekeluarga. Wo ngono ya mak. Rejeki kuwi dadi ora kena diukur nganggo dhuwit, ora kena. Ya, urip kuwi sawang sinawang no. Oh iya, iya ya mak ya. Urung mesti wong-wong sugih kae kok mesti atine ayem. Kuwi durung mesti sak paket, durung mesti sak gandeng. Iya, urung mesti wong fakir, wong sing ekonomine dalam menengah ke bawah. Durung mesti kok pinaringan ati sing susah. Kuwi urung mesti urung sak gandenge, durung sak pakete. Wo ngono ya, Mak. Iya. Malah kala-kala ki wong sugih, omahe magrong-magrong tumpakane pirang-pirang, nek arep metu ki malah kuwatir atine was-was, nek arep mapan turu wae atine isih kepikiran, pikirane isih nglambrang tekan ndi-ndi. Yo sesuk sik nyambut gawe ketekuk ringkel. Yo sesuk iki piye nek dhuwitku dicolong wong. Ya, Ejak saiki nyawango wong-wong nyuwun sewu. Wong-wong sing pikirane nyuwun sewu wong edan ngono bae. Wong edan. Wong edan kuwi ning emperan toko, kemule ibarate koran, lemeke ibarate kerdus, iya. Ngono ritake turu wis ngorok. Oh iya, kuwi nikmate pangeran ning kono kuwi. Iya. Dadi ora kena disawang disamaratakan. Mula ana tetembungan kaya biyung kandha mau ngarep sawang sinawang. Sawang sinawang pancen bener kaya mangkono no. Iya, iya ngestokake dawuh. Mula awake dhewe rene ora iso urun rembug apa-apa bakune aku Kang Sarto kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata mung bisa uyung-uyung anyeng-uyung nderek ndonga. Iya, ndongake karo pinanganten kekarone. Iya, Mas Rizal Ferdiansyah, Kang Sarto, Mbak Citra Wahyu Agustina. Iya, anggone membangun bahtera rumah tangga. Iya. Ing tembe mburine muga-muga bisa anggayuh tetembungan sakinah mawaddah warahmah. Lan enggal pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma. Yen pinaringan putra-putra sing saleh, yen pinaringan putri-putri sing salehah. Satemah momongan anak-anake Mas Rizal sok yen wis pinaringan, dadya putra sing bisa piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Amin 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 Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesambahanku ingkang tetulung marang aku.
Kencleng seru? Heeh. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mung limang waktu kanggo brasta lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, wong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, wong limang waktu kanggo brasta bukan lan Barokah kersane ngalah. Awake dhewe bengi iki sowan komplit kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata yo nggur ninggal Mas Rijal kuwi tok. Iya, Ternyatane yo sing duwe gawe, iya ngestokake dawuh. Kaya ngene kuwi jenenge kanca-kanca rumangsa andarbeni. Iya, rumangsa andarbeni maknane kuwi rumangsa Mas Rizal kuwi kanca nyambut gawe pendak wengi. Iya, mosok duwe gawe kok iso awake dhewe ora melu ewang-ewang. Iya, seniman awake dhewe iso ning ewangi ya kaya mangkene kuwi. Oh, ngono. Nalikane rencana pertama, iya. Rencana pertama Mas Rizal kuwi duwe gawe ya kuwi mantenan. Heeh, kuwi kok ora gelar wayang. Kuwi kanca-kanca akeh sing nesu lho. Oh iya, klebu sing ngenong. Iya. Sing ngenong. Apa tak abote wayangan? Aku bubuk kopi tak gawe dhewe. Oh iya. Iya, mula kuwi mau balik ning tetembungan rumangsa andarbeni. Wong ya sedulur kuwi tega larane ora tega karo patine. Iya, siarkan langsung mula iki awake dhewe sowan ana ning Ngadibaya. Mumpung yen ora kleru sasine isih Syawal. Ngaturake taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin yen awake dhewe anggone menghibur para warga masyarakat becik ana ing lokasi becik kang mapan ana ing live streaming. Ana ucapan sing kleru, ana tindak sapecak tembung sakecap sing ora meranani penggalih. Dalang Akbar mewakili Sanggar Seni Astabrata ngaturake diagung pangapura. Oh ngono ya, Mak. Iya. Linebura ing dina suci, linebura ing sasi Syawal. Iya ngestokake dawuh. Kaya sing tak kandhake ngarep. Mas Rizal dan keluarga besarnya nyuwun lakon. Lakone iki ya durung tau aku no. Iya. Banjaran Antasena. Iya, serial lahir nganti rabi. Iya, lahir nganti rabi. Heeh. Sajek dumblek yo lagi bengi iki no. Iya, Banjaran Antasena. Apa meneh
Ya kuwi bapake Mas Rizal, Pak Jono. Pak Jono ku ya penggemar minded nyang wayang kulit, gawene ya nyusuli awake dhewe nyambut gawe. Ya. Gawene ya mirsani anggone awake dhewe gambleh pendak bengi ning ndi-ndi. Ya, anggone kanca-kanca nyambut gawe iki disusuli pancen kenyataane penggemar wayang. Heeh, mula njaluke lakon ya tenanan. Aku rung tau roh Mas Akbar gelar wayang lakon Banjaran Antasena. Iya, Mula mrica kecut sak uni-unine. Iya, Mak, ya ngestokake dawuh. Mbak Citra. Mbak Citra garwane Mas Rizal. Wah, iya, Adik kelas SMA, judoe ngono kuwi lho, Nok. Oh iya, Aku malah krungu-krungu Mas Rizal karo Mbak Citra iku malah jaman SMA durung pacaran. Iya, ning jodoh kuwi ngono kuwi. Adoh kaya ngopo nek jenenge jodoh karantio medhot ibarate panggah di lakoni wis dadi takdire. Heeh, anggone jodoh-jodoh. Adoh panggah jodoh. Heeh, cedhak nek ora jodoh. Iya. Kuwi ora kurang dalan Gusti Allah anggone misahne no. Ngono. Iya Mak ya ngestokake dawuh. Mula iki wis jodoh, Mbak Citra wis katuju ning Mas Rizal, Mas Rizal wis katuju ning Mbak Citra. Mas Rizal, Mbak Citra, sakniki sampeyan wis bojo sah, baik secara agama maupun negara. Wah iya, Neng pandangan agama sing maune maksiat dadi nikmat. Wah ya. Sing maune maksiat dadi ngibadah. Wah ngono. Hebate Islam kuwi ngono kuwi no. Wah ya. Kula nikahaken Mas Rizal kalian Mbak Citra. Berangkat alat salat dengan uang tunai sekian dibayar kontan sah. Lah kuwi lak anggere wis sah, kuwi Mbak Citra dinggo sak dobole tak omongin. Karo Mas Rizal, selawase. Iya. Jal nek ning nggon komplek lokalisasi, dadak bayar. Oh iya. Angger cetuk bayar. Heeh, ning Islam diaturno. Oh iya, kudu bayar, dadak bayar. Wis dosa bayar pisan. Oh iya, Lah iya, ganteng kaya ngopo? Heeh, nek ora sugih dhuwit engko mesti ning kono ya ninggal jam tangan apa piye no? Oh iya, Sewalike ya ngono, wis to tuwek kaya sing gambang. Heeh. Pamane. Wiwi enek apa ora, Dik? Wiwi nembe nampa tamu, Mbah. Cek suwi apa ora nembe mawon mlebet ya wis karo kowe nek no Lah kuwi nek sugih dhuwit, Mbah, nek ngladene kaya kitiran tak omongi. Ngono kuwi wis dosa dadak bayar. Ayo, mula Islam mengatur no. Wah, hebat. Iya, sah secara agama maupun negara. Wah iya, menyelam sambil minum air, gegojekan Monosuka kang sarta ngaturake tetembangan. Wah iya, aku arep ya kuwi nyuwun dana swara. Ya. Saka luwih dhisik saka sing pakaiane merah meruna no. Wah iya, Mas Heru Linanta. Ayo, penggerong Fardu Ain Astabrata. Wah ya. Wah jan sandangane ya dipiyorke. Wong ngene dulure dhewe ning kanca nyambut gawe. Wah, beskape abang jarike abang ya. Dan luar biasa. Iki aku kepengin kanggomu kok dimah ngaturke aja lamis no. Oh iya, aja lamis. Nganggo bawa kersane Mas Heru Linanta kang berkahi. Ngono. Monggo Mas Heru.